ayo le ayo le makaraya yo di ngati-ngati duga-duga digawa ngati-ngati aja nganti kok sekari kok nang abdi teramo yo di Sikro Arab sikro terpangkap kota ono solo bawaning walang walisi ingkang ono bocah kana pumapa Kolam renang Jahe Klenteng di Sidowaya. Kolam renang Jahe Klenteng Sidowaya. Orang kalau boten ningali saking gedene utawi akeh paweh panjenengan. Tetep kula dongakno panjang umur, banyak rezeki, banyak ayu salam sehat selalu di motote. Iya pengen-pengen aku nang jahe penting karo
betul. Iya. Bapak Ibu para putra. Produk-produk sampai Makarso. Aku nikah tokan grande, bukan dalam kantor dan adik-adik kita. Ayo nih, ahi-hahu. Sekarang ayo berjalan kalau baik, para mama, para para mama, terima kasih, thank you bapak-bapak, thank you matur suwun berkah. Pemandangan berjalan sing banget. Ya. Pak, isi to Pak. Iki mari kita tadi wae. Iya. Para nole. Kalau para nole cucu biru-biru lagi kena kudu tilap. Karo duwe anu kumatane ijo. Kono kan. Nggih kadek-kadek, kono oleh sing keplaken kan ta oleh. Ya jebate kita bagi ngopi bareng es bareng kok nek es yo ngroto. Ya. Tentang aku tekan apanya iki. Iki tekan karena apa nama Mas iki. Aku sing gawe sering ikut. Kabeh tentang. Ya pengen cekel dari Jawa tadi. Ya. Tentang nyapa apa kurang oke apa kakek kowe takonono. Ya. Alto. Hah? Alto. Alto. Iya. Iya. Iya.
sama nih kowe bebanan nih. Sedang tahu sih. Ya. Ini apa? Hampir pasang kalimat abdi di video tadi. Cukup gitu. Ayo tepuk tangan kepada bapak-bapak. Belajar ya. Thank you, terima kasih ibu-ibu pengunjung, sehat selalu, sehat selalu. Pokoknya dengan sodako niat ibadah, orang roka malah kebak barokah, dengan momen awal satu sesuai untuk sewu. Amin ada lebu, siap ini mawon, rezeki tamkin nero. Tentu. Kedang ana dhewe. Kedang ana dhewe. Bakaya. Kowe kok nak tukang kendang rombong wae ya urus apa. Tapi lo tangane prayo panas. Ya. Iki apa kuwi? Mbak Cika kuwi apa? Aduh sing ngene-ngene ngabangen aduh. Ya kok 3.000 iki. 3.000 yo. Sing aduh kene sing abang-abang berandane mbah blesupen ati. Ini itu rata. Ya, kasih tahu nanti ya. Ya, kelihatan dong. Nanti tak. Wah, 2S. Ayo. Wah, yes. Dia film 2S aku. Alhamdulillah, matur nuwun. Ini dan matur suwun harus bersyukur lah. Bersyukur diberi apapun rasa ngedai delok gedene utawa cileke diberian seperti disyukuri. Lete era menako terus dikondano ki lho, nasi kowe impor. Jajan dong nanti wae. Aku. Heeh, jajan Aku cairan. Yo wes, aku tak jajal anu mbok. Ya, mbok menawa enak. Enak wis yakin. Seyakin-yakinnya. Ya. Apa? Piye? Ya, alhamdulillah matur suwun Bu, ngono malah. Ya, matur suwun. Thank you, terima kasih masih. Ya, alhamdulillah Bapak lah. Wali semangat. Si Jopora. Hei, langsung. Ndang ya langsung. Ya sing ngeplak ora enak kok. Sing ngeplak enak kok. Ya aku pekerjaan
tuh sing ngedang sok. Aku gano karo ngendak. Gendong langsung. Oh mano Mas Angga. Ya, alhamdulillah. Ada. Ini ada Ada ini. jularan sen ada. Tengok jam. Jam berapa? 11 kurang seperempat pun ada nomor dereng. 11 kurang seperempat. Iya. 12. Oh alah. Jamku buat yang salah ini. Jam Ya 12. saiki kurang saiki ini. Jam 12 kurang seperempat. Kita ini jam 12. Tet ada kan di kono di kono di dekmu. Weh, kae lho. Oh, nggih. Bareng lho. Ini mamputan Bapak Ibu ngerapat dari dan kalau ada antar sih ngerapat buatan kayuki lampunya kalaju itu